Belanda yang ingin menguasai seluruh wilayah Nusantara hingga ke pelosok-pelosok desa, termasuk diantaranya adalah Kampung Kedawung. Akankah Belanda berhasil menguasai Kampung Kedawung? Kami, 12 IPS 2, mempersembahkan Ketoprak Humor, Prahara Kampung Kedawung. Dikisahkan di sebuah kampung yang memiliki sumber daya alam yang melimpah, dengan kehidupan yang tenang dan tentram, digembarkan dengan kedatangan bangsa Belanda yang ingin menguasai seluruh hasil buminya. Kene lo yu, kene. Kene padha kumpul bareng. Iki do gowo apa wae to yu? Sajake kok abot banget. Iki lo go dagangan hasil panen yu. Lah apa yu? Iki aku go jambu yu. Aku gowo kates yu. Aku gowo semangka yu. Aku gowo pentil yu. Walah, padha bar kepanenan to. Alhamdulillah yo yu, panene hasil. Yu, alhamdulillah. Awake dhewe iki kudu syukur urip ing tlatah Kedawung iki. Wis tanahe subur, tanduran sembarang kalir tukul, rakyate makmur, uripe teratur, pemimpine ora kakean matur, wong rakyate gampang diatur. Monggo Mas mampir. Saking pundi to, Mas? Kong lencer. Ya saka kali to, Yu, golek iwak, wong ketara gua branjang mbek kepis isih ditakoki kondi. Sing sabar to, Kang. Santai ngono lho, kaya ning pante. Wis yu, jarke wong iku yu. Gasah digagas, rodok sedeng iku yu. Sedeng lambemu. Wis aja padha tukaran, Mas. Ki lho diincipi hasil tanine kanca-kanca. Apa iku yu? Wah-wahan, Mas. Enten semangka, jambu, tomat, mundu, kates, lan pentil, Mas. Lakui pentilmu aku gelem yu. Eleh, lambe lambe lambis. Maksude kui
pentil pelem iku lho mas, aja mikir sing ora-ora to. Lho, ngeres to. Hei warga kampung Kedawung, kumpul, Jenderal Van Riuk ingin mengumumkan sesuatu yang penting. Eh, ono apa to? Jenderal Van Den Hoek ingin menyampaikan sesuatu yang penting, harap semua memperhatikan. Silakan, Jenderal. Para warga Kedawung, I and tentara I akan mengambil alih kampung Kedawung. Oleh karena itu, you semua harus mengikuti peraturan I. Setiap bulan, you wajib bayar upeti kepada I. Dan setiap hasil bumi harus diserahkan ke markas I. Heh, sampean iku sapa? Teko-teko kok ngatur-ngatur, jaluk-jaluk. Lah emangnya kita nembahmu apa piye? Rak sudi aku. You berani melawan I? Aku rak wedi mek sampean. Overdam, Shah. Ah, mas, aku dikaplok, mas. Aja kuatir, dek, tak wales e. Heh, wanimu aja ambek wong wadon. Ayo kene lawan aku. Aduh, dek, puyeng, dek. Aduh, lungguh. Hala, modus. Hehehe. Sidik, Kang, you. Opo iku, ampun. Kalau you berani melawan, you akan I tembak. Jadi jangan macam-macam sama I. Understand? Lo. Ono opo iki, Kang? Mbak, niku lho, londo ameh ngerebut tanah Kedawung. Wah, gak iso dijarke iki. Heh, londo, ojo wani-wani kowe ngrebut tanah kelahiranku. Aku gak bakal ngejarke. Kowe padha ngiyak-ngiyak rakyat Kedawung. Hey you berani lawan I? You tidak takut mati ya? Aku ora wedi karo awakmu. Wis kene, maju wo. Prajurit, mundur. Kono, lungo sing adoh. Aja wani-wani ngedak tanah Kedawung maneh. Mas, aja padha wedi karo penjajah. Awake dhewe kudu merangi penjajah ben tanahe dhewe selamat. Mending mati daripada urip dijajah. Wis ayo, padha balik ditutuke kerjane. Belanda yang dikalahkan oleh Sarkawi, seorang kesatria dari kampung Kedawung, tidak menyerah begitu saja. Mereka mencari cara agar bisa mengalahkan Sarkawi dengan cara membayar seseorang yang sakti mandraguna yang bernama Suro Gento. Tahun berganti bulan, bulan berganti minggu, minggu berganti hari, hari berganti pon, wage, kliwon, legi, paing, pon. Eleh, melepas saran dino
Ki piye to, Bos? Loh, aku iki bos. Aja disalahke. Kowe menengo tak kenalan sik. Oh, nggih, Ding. Monggo, Bos. Hati-hati. Awas untune jepling. Heleh. Heh, rungokno kabeh. Sapa sing ra kenal karo aku? Santero jagat kabeh ngerti kehebatanku. Syura gento. Loh kan, kelelegen untu. Wong wis dikandani, hati-hati. Awas utune ra ngandel. Ancen kandhane angel. Rasakno, syukurin. Mulane ta nek dikandani ku manut, aja ndablek. Sik. Iki sik dadi bos aku apa kowe toh? Anak buah kok ngeranjap. Ngombe. Nggih, Bos. Ampun, Bos. Ngapuntene, supik, Bos. Siap, Bos. Sri Hati sayang. Mas Bos nyuwun miwi. Rene yo. Sri Hati ku sapa? Anu, Bos. Pelayan baru, Bos. Hayu ra. Weleh. Jos, Bos. Wayune pol pokoke. Heleh, paling lah isih ayu bojoku. Aku lah ngerti. Seleramu kan model sing kisut-kisut. Gua apa? Kisut. Rupamu kisut. Loh, wani kue karo aku? Ora, Bos. Ora. Sorry, Bos. Wes dang, undangke. Sri. Mimik, Sri. Mimik lambemu. Monggo juragan unjukanipun. Ini baru yang namanya mempesona. Neng, ikut tabang dangdutan yuk. Mambu jering rak ngenak-ngenaki minggiro. Ampun, Bos. Bos sih mainnya serbaik. Monggo juragan unjukanipun. Suwon cah ayu, gak sah ngundang juragan, undang wae Mas. Mas, rupane koyo gendru baik kan ngundang Mas. Loh, nyek kowe. Lali, sopaku. Ora, Bos. Guyon. Dek Sri, aku meh takok. Oleh. Monggo juragan. Mas. Dek, sampean napa wis dibojo, Dek? Hehehehe. Dereng, Mas. Enten menapa, Gi? Yes, wasik. Nek menawi purun, ape tak pek bojo, Dek. Aja kuatir. Bakal tak enakke awakmu. Kebutuhanmu bakal tak cukupi kabeh. Kabeh penjalukanmu bakal tak turuti. Meh jaluk apa? Gelang. Tanganmu bakal tak gelangi. Awet pergelangan tangan pol kelek. Apusi. Gelang karet. Loh, gak apa kue. Wani karo aku kue. Lali, aku sopo. Boten, Bos. Ngir. Kiwa malah. Piye, Dek. Pokoknya, nek sampean gelem, uripmu bakal makmur. Pripun nggih, Mas. Kula niku ajri. Mangke nek ditukani ndoro putri kekalih. Wis gak sah kuatir, Dek. Nek awakmu gelem, bojoku bakal tak pegat kabeh. Saestu, Mas. Iya, Dek. Juminten pegat.
Mariati pegat. Lah napa jenengan wonten, Mas? Lah ngopo rak wani? Pakate juminten wis sireng, kisut, cerewet. Pegat wae. Apa, Mas? Jae baleni, aku tak krungu, Mas. Anu, Dek. Sampean iku ayu, denok debleng, putih mulus, semoke. Pokoke sempurna, Dek. Tangintung. Ora, mau ora ngono. Mau munimu aku apa? Kisut, ireng, cerewet. Memang pegat. Jal lagi pegatan lewani. Rasakno, syukurin. Boten, Dek. Saestu boten. Modaro. Modaro. Kue barang, neng kene ngopo Sri? Kono bali neng jero? Rasah metu-metu neh. Nggih, Doro. Pak Ne, ki lepet sama kurang ajar. Aku ada seneng kali masa diintek. Baca kurang ajar. Iki apa meneh? Juragan karo cunguke kok padha dene, moto wedokan. Aku ora lho, Nyi. Kue barang, menengo. Mah, Mas, Mime kudune dipecat. Aku emah pokoke. Idi, jangan dong, tuan. Nanti aku ikut siapa? Alah, kudune kowe dipecat. Idi, nyonya jahat. Permisi. Kowe siapa meneh? Maaf mengganggu, apakah ini benar kediaman Suragento? Nggih, Mas, monggo pinarak. Aduh, ganteng tenan nek, gak kaya kae. Mriki lho, Mas. Kowe iki ngopo? Wong wedok kok mental. Lah ganteng ya, Mas, gak kaya rupamu. Kowe iku wedok, aja ngono. Ngisin ngisini. Monggo, Mas, pinarak mriki lho. Yoi, ancen ganteng, wangi sisan. Gak kaya wong kae, mambu wedus. Hee yoyo, wangi, gagah, ganteng, pas pokoke marai, ih, gemes. Min, min tuna, kae bojoku piye? Bojoku. Sabar bos, sabar bos. Hei, kue, minio. Aja cedak-cedak bojoku dan cepet ngomong terus minggato. Kerja sama opo? Terus untungnya kanggo aku opo? Opo no wong sing luwes sekti saka aku? Mimin, mintuno, sapa sing paling sekti ning jagat iki? Surto. Surto, Suro, Gento, Hai, Hai, Hoya, Hoya. Wes, aku gelem kerja sama karo kue, tapi eleng janjimu. Aku bakal mok dadeke demang ning tanah Kedawung. Ayo mangkat. Sik. Tak pamitan karo bojoku sik yo. Jaluk sangu sik. Dek Mariati, Dek Juminten. Aku tak lunga golek isar kawi sik. Dongake. Kasil yo. Mengko kuwe duwe bojo demang lho. Yo. Mas. Aja lunga, gak segelap kerja sama karo Londo. Neng omah wae, Mas. Aku wedi dhewean. Mengebengi kan giliranku, Mas. Masa aku mak tinggal ta? Iya, Mas. Aja lunga. Aku wedi jenengan kenapa-napa. Meskipun rupamu welek, ambumu kaya wedus, tapi aku tresno karo kowe, Mas. Aja lunga ta? Gak sah kuwatir, Dek. Aku gak bakal kenapa-napa.
Aku sekti Mandraguna, aku bakal cepet balik. Tapi sak durunge sangoni sik to. Ya wes, ndak panten jenengan maksa kesa. Hati-hati wae nggih, Mas. Ndak pele. Lan dhek sangune. Lah sampun ngoten kok, Mas. Sangu dhuwit, Dik, dudu iku. Aku mengko nek kudu jajan ning dalan piye? Walah, tak kira sangu sayang. Nyah, aja beres-beres ya. Mimin, Mintuna, jaga-jagamu dijaga ya. Awas kenapa-kenapa. Siap, Nyi. Siap, Nyi. Wes ayo, mangkat. Siap, Bos. Berangkat. Mengetahui Belanda telah membayar seorang yang sakti Mandraguna, Sarkawi pamit untuk pergi ke alas sumur gandum untuk mengambil pusaka, keris, ari, kedawung. Sembah Sinuwun, Biong. Ana apa, Ger? Kok saja awakmu kesusu? Biong, kula badhe pamit. Pamit ning ndi, Ger? Biong, londo ingkang wingi kula pupuh. Sakmenika bayar werok sing asmanipun Suragendha. Kang anggadahi kasekten sing boten saged kula kalahaken. Sebab menika kula badhe pamit. Tindak ten alas sumur gandu badhe ngucali pusaka keris ari kedawung. Ger, atiku kaya ora rela ngeculke awakmu. Kaya-kaya awakmu bakal lunga adoh. Apa awakmu ora ngerti, Ger? Alas sumur gandu iku ana penunggune. Akeh sing do tindak mono, tapi ora bali. Biong, ikhlaske kula tindak netepi kewajibanku marang tanah kelahiranku. Pangestune panjenengan insyaallah saged dados kekuatan kagem kula. Tapi kepiye mengko nasibe bojomu kang lagi ngandung bakal jabang bayimu, Ger? Niku sing dados pikirane kula, Biong. Menika kula badhe nitipaken bojo lan calon jabang bayine kula. Nek Panji tumekane niki dados dalan patiku, kula nyuwun tulung jenengan jagi lan rawat bojo lan putra kula mangke. Lan kersane putra kula mangertosi dene romone mati netepi janji kesetiaan marang bumi pertiwi. Kersane putra kula bongo kali kula Biong. Nek iku wis dadi mantepe atimu, tak pangestuni dalanmu. Senajan abot, ning aku ikhlas ndongake dalanmu. Aku bangga anduweni putra sing anduweni jiwa. Nimas, ora ngira yen Nimas kakang pengen waloko mengantikan marang Nimas. Ananging saben aku nyawang lirih netramu, tutukku gak bisa matur kaya ana sing nyumbel. Nimas, anggonku gak bisa waloko amarga aku rak pengen.
Ger, Romo pamit, Romo titip biungmu. Dadi yo ksatria sing duweni budi pekerti luhur, ngagemi janji kesetiaan maring bumi pertiwi. Nimas, aku pamit. Biung, kula titip jabang bayi lan bojo kula. Tak berapa lama setelah Sarkawi pergi, Surogento dan Belanda datang ke rumah Sarkawi untuk membunuh Biung dan menculik istri Sarkawi untuk dijadikan tawanan agar Sarkawi menyerah. Dan kabar ini pun telah sampai di telinga Sarkawi. Nimas, Biung, aku janji aku bakal cepat balik. Bakal tak pateni Surogento anak buai. Loh, apa iki? Ana apa iki? Weh, apa iki? Weh. Ger, awakmu meh golek apa? Nganti awakmu nekat mlebu ning alas sumur gandu iki. Kula badhe ngucali pusaka keris Ari Kedawung damel ngalahaken antek-antek londo sing jenenge Surogento sing sakmenika sampun nyulik garwane kula. Apa awakmu ngerti apa iku pusaka keris Ari Kedawung? Mboten, Resi. Keris Ari Kedawung iku sejatine pawodan saking hawa nafsune manungsa. Sing iso njipuk pusaka iku namung wong sing duweni niatan suci. Yen awakmu pengen reti pusaka iku, ana ing lek-lekane manungsa sing nyerang awakmu. Nek pancen awakmu wis mantep, jajal jupuk. Ananging kudu mok ngerteni, nek awakmu ora kuat, ngagemi pusaka iku bakal mangan awakmu dhewe. Nggih, Resi. Saiki awakmu wis entuk pusaka kuwi. Ayo dang mangkat nyelametke bojo. Matur sembah nuwun, Resi. Sarkawi yang telah pulang dari alas sumur gandu dan berhasil mendapatkan pusaka keris Ari Kedawung segera bergegas untuk menyelamatkan istrinya. Susi! Susi! Oh, Susi! Wel apa? Wong aku ngundang kae kok kowe ngene-ngene. Mas, sampean gak usah ngono. Sampean gak usah ngejar-ngejar aku. Nek pancen sampean tresno, wek, potong kamu kayak buajul buntung. Wes apa sih ngejajar rupamu? Mas, nek sampean arep lamar aku isih duwe wong tua, Mas. Teko wae nang omah, Mas, sapa ngerti papa karo mama setuju. Lili jumbo. Gua ya aku papa mama. Opakan nama dagel gedang wae papa mama. Lakin sapa ngarep ngelamar awakmu? Begitulah laki-laki.
semakin menghina, semakin mengenyek. Semakin cinta, semakin cinta. Oh, jangan mas. Eh, Mbak Siti, gak saya nyekel-nyekel. Ih, genit. Eh, Mas Etukol, gak seneng karo Siti ngomong, gak usah nganu-nganu, kan sake Siti. Emang. Loh kan, Siti, mau Bu Anoni. Oh, tante malah. Mas, aduh. Mas, aduh. Loh, Mas Tukol, memang kesah Siti yuk. Ojo, Mas, ojo. Pesannya cepat. Ojo, Mas. Ojo suwi, saya cepat. Buang sana apa? Wedok rupanya mengkuru. Lagian sama merkosa kamu apa? Mati raimu sirah aku enak mules. Dek Susi, aku tersenang kalau sirahmu, dek. Aku rasa orang tanpamu, dek. Dua bel, ngapusi, gombel, wingi wae mendingan orang aku. Saiki ana Susi, aku dicampakkan. Huh, jahat. Wesh, lele dubo. Kewewe, menengo. Dek Susi, ibarat kumbang tapi hidup tanpa kembang. Seperti itulah aku gak bisa hidup tanpamu, dek. Aja gelam, hati-hati karang tupe. Loh, maksudnya apa? Lene kumbang kan duwe entep toh. Pong aku gak tau di entep wae nganti blending. Apa toh yu? Gila tanganku saya dientep tawon yang ada blending. Dasar aja rusak. Pin, mana toh mantep? Eh mas yu, on lo gak ngamuk boleh isar kawi. Iya yu, kayak apa nani dua brek-brek kabeh. Loh, hari ini landan lo jemput pekaruk isar kawi. Isya mani toh? Niku mas, Londone saiki bayar werok sing jengene surah gentok. Medeni mas, hi. Wes, saiki ini woy. Awakmu boleh kang sarkawi. Ben Londone tak cegat berkocok-kocok sing makini. Yeh mas. Woy, kabeh, ayo kumpul kene. Ono apa tokul, kok sajake penting banget. Iki, Londone ini badi pupo sarkawi ngamuk meneh. Mebon suruh gendos anak bayi. Sementara Kang Sarkawi dijujuli. Awe dewe kiku dunga deng lo do mau. Oh, siap kul. Eh, cecungok. Nendi Sarkawi. Mau kandani apa awamu tak kemah-kemah untal bek gedang. Eh, wong edan, aku rak wedi. Gak perlu Sarkawi, karo kaya ini kini wae, ayo! Pakate awak bunder kaya ban, tak saduk paling lah duduk. Wes, gak sah kakean cangkem, wes sayo kini! Londok kenceng neng di bojoku. Piye Sarkawi, kue golek bojomu? Oh, aja kuatir, bojomu aman nambe aku. Gak sah kangen cangkem nek pancen lanang. Ayo adepi aku, aja ganggu bojoku. Wahahaha, siapa takut? Kue dulu ngerti kehebatan Suro Gento ya. Wahahaha, kue bakal mati neng tanganku. Iya. We'll be right back.
Mas. Aja mok tangisi lungaku. Bongo karo aku. Sing ngagemi janji kesetiaan marang Bumi Pertiwi. Nimas, aku titip calon cepet bayiku. Jadi jadi no kesatrio kang duweni budi luhur. Nimas, matur suwon. Sampun kerso grencangi ngantos tekan patiku. Akhirnya Sarkawi pun gugur karena ditembak menggunakan peluru perak oleh Belanda. Namun semangat cinta tanah air Sarkawi mampu mengubarkan semangat warga untuk mengusir Belanda dari tanah Kedawung. Itulah tadi sepenggal kisah perjuangan. Semoga dapat mengingatkan kita bahwa kemerdekaan bangsa kita bukanlah pemberian, akan tetapi diraih dengan perjuangan dan penuh pengorbanan. Oleh karena itu, kita harus menjaga tanah air kita tercinta yang kaya raya ini agar tidak dijajah oleh bangsa lain.